Rene kita badhe menghadapi bulan Ramadan. Kula badhe ngaturaken tentang Ramadan, poso Ramadan. Ya mungkin insyaallah kula tambah liyane mengenai poso Ramadan menurut syariat, menurut tariqah, menurut hakikah. Di samping wonten bulan Ramadan tidak lepas saking at-thaharah. Thaharah niku sesuci. Napa niku wudu, napa niku adus. Insyaallah nanti kula terangaken thaharah nurut syariat, thaharah nurut thariqat, thaharah menurut hakikat. Samping menika insyaallah iki badhe kula terangaken bab salat. Niki wonten bulan Ramadan penuh dengan ibadah salat. Baik salat fardu kangsal wektal, salat-salat sunat qabliyah ba'diyah, salat-salat duha, salatul lail, salat tarawih, salat witir, nggih. Salat tasbih. Ning kula mboten rangaken fadilah-fadilahe mboten. Kula badhe rangaken salat secara syariat, salat secara thariqat, dan salat secara hakikat. Para bapak rehne niki buku jenengan mboten enten. Nggih, kula suwun dipersiapkan buku tulis. Nek mboten nggih namung ngrungokno dalu niku sesuk wis lali. Arepe nglakoni ya apa wong lali. Aku pengen lakoni dawuh yai di malam soso tapi piye wong lali. Lali ya aja dilakone wong lali. Ditambah keliru. Wani anjuran kula setiap ngaji ojo keri nggawa pulpen, ojo keri nggawa buku. Barang siapa yang menulis nanti akan menemukan. Barang siapa menghafal nanti akan kehilangan. Para bapak lan para ibu, kenapa menungso niki kok diwajibakan poso? Mboten namung umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi umat-umat saderengipun niku sedoyo diwajibkan berpuasa. Dawuh Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong-wong sing padha iman diwajibaken atas sira kabeh nglakoni poso. Kaya dene diwajibake ing ngatasé umat-umat sadurunge sira kabeh. Tujuane apa? La'allakum tattaqun, supaya sira kabeh dadi wong sing takwa. Para bapak lan para ibu, luar biasa menawi dados yang sing takwa. Nopo kok poso niku saged dadekno wong bisa
disebut wong sing takwa. Renten wong sing disebut takwa niku syaraté akalnya harus bisa mengalahkan nafsunya. Jadi harus ada proses perang antara akal dan nafsu, dan akalnya menang. Nek mboten enten proses perang antara akal dan nafsu, mboten saged diwastani takwa. Walaupun sedaya larangane Gusti Allah ditinggal, perintah Allah kabeh dilakoni tanpa kecuali. Mboten saged diwastani wong sing takwa selama tidak ada proses perang antara akal dan nafsu. Berbapak lan para ibu, malaikat-malaikat Gusti Allah tanpa kecuali niku sedoyo mboten enten sing melanggar larangane Allah sedikit pun. Sedaya ingkang dados perintah Gusti Allah dilampahi, dilaksanakaken tanpa kecuali. Ning malaikat niki mboten saged disebut mutakin. Malaikat niki mboten saged disebut ahli takwa. Kanten apa malaikat niku mung diparingi akal, mboten diparingi nafsu. Mulane mboten enten proses perang antara akal dan nafsu, mboten enten. Siji kalih menungso niki, menungso lan jin niku diparingi akal, diparingi nafsu. Setiap tiang niku badhe nglampahi sae. Niki mesti akal mendorong, akal mendorong, nafsu menghalang-halangi. Mesti nggih. Saman rasakno nggih. Kula pengen badhe diterangaken kalian pengurus pengajian Al-Hikam malam Selasa tentang perintah dari Tulungagung supaya nglakoni poso. Men badhe diterangaken dalu niku ya men duwe karep aku sesuk poso, sesuk poso. Nafsu sampean mesti ojo luwe. Ojo poso luwe. Kira-kira perintah niku men dilakoni dereng. Loh. Niki perang antane akal mbek nafsu perang. Dengan batu diterangkan tentang fadilai sodakoh, fadilai sodakoh, koyok-koyok. Yeah. Mungkin mulih dengan berarti mulai sodakoh setiap hari. Sampai nijunati tidak ada hari tanpa sodakoh. Bareng wis mulih. Nafsu muni, iman-iman. Nyambut gawe angel kok mi sodakoh. Anak musik sandangane durung salin, anu mesti perang. Lan iku kok menang, nggih, menang akali nafsune kalah sidung lakone api. Nggih. Nek akale kalah kali nafsune yo ora sido, lakone api gak sido. Terus dalu niki pas malam Selasa dilalah cedeke dalam jengon enten orkes. Niku pun perang kok. Antane akal budhal ngaji ganjarane gedhe. Wong sing ngaji iku dawuh kanya Nabi disakseni kanya Nabi besok masuk surga. Ya nafsu sampean yo ngene ya sekali-sekali. Lagi pung-pung Agustusan. Nggih sido kalah ngajine. Lan iki para bapak.
Dikapani akal ini menang atas nafsunya, maka tiang niku disebut wong sing mutaki, wong sing takwa maring Allah Subhanahu wa taala. Kene nopo kapane poso kok akale saged menang? Nggih. Wonten hadis ingkang panjang kanjeng Nabi nerangaken. Pilih akal sabadane rampung diciptakan Allah. Akal niku didhawuhi Gusti Allah. He akal madhepo. Akal niku nurut purun madhep. He akal mungkuro. Akal nurut, akal niku mungkur. He akal sapa sira sapa ingsun. Akal niku jawab tata krama. Jawabane tawadhu. Ya Rabbi, pengen menika pangeran kula ingkang agung. Kula menika kawula pengen ingkang dhaif. Niki jawaban yang sopan. Jawabane bener, apik sopan pisan. Diperintah madhep nurut, diperintah mungkur nurut. Niki akal. Dadi akalku selamanya adalah untuk berbuat kebaikan. Untuk berbuat kebaikan. Nah, para bapak, lo akal kok ana sing kanggo ngakali wong, menipu wong, ku jerene ngakali. Iku dudu akal, nafsu. Enten bedane akal kalih nafsu. Nafsu niku nggih pointer. Pointer nafsu niku. Akal niku nggih pointer. Para bapak, ibarate sepeda motor ngoten, akal niku kaya Honda. Nggih. Nafsu niku nggih kaya Honda. Padha-padha kaya Hondane. Nggih, Honda isih anyar. Cicine Honda isih anyar. Banjur ditumpaki kalih nggih pengemudi. Pengemudine padha-padha lihai. Nggih. Balapan menang endi? Honda yang satu isih anyar 150 cc, cijine yo anyar 150 cc, podo-podo isih baru, sing nyetir podo-podo pandai, balapan menang di. Jawabane sing menang sing gundane diramut, sing diramut menang, sing ora diramut mesti kalah. Diramut Honda iku saben berapa kilometer diservis, uline diganti, nggih, bensine dikepeki terus. Sing siji enggak rapete diramut. Uline entek disene kecap. Lha sing sitoke ngono, bensine entek kok disene uyuh. Manggoten dadine nggih balapan mesti kalah sing niki, kalah. Patos to hadise Kanjeng Nabi, nggih. Bareng ngoten Gusti Allah ku gawe nafsu rampung digawe, nafsu diperintah Gusti Allah. Hei nafsu madhep mboten. Hei nafsu mungkur mboten. Hei nafsu, sapa sira sapa ingsun? Sira ya sira, ingsun ya ingsun. Lha niku sumbunge kaya ngapta nafsu. Nafsu mboten nate nurut, belas mboten nate nurut. Hei nafsu, aja ndelok orkes tambah budal dhisik. Nafsu. Hei nafsu, kono budal ngaji, budal ngaji ya budal tapi mampir warung.
ora sida teko nggon. Niku nafsu, nggih. Mboten nate nurut nafsu. Takoni ngoten nggih sombong, sira ya sira, ingsun ya ingsun. Ambek Gusti Allah dilebokno neraka, nggih. Dilebokno neraka diobong suwene 100 taun. Mboten titik 100 taun. Lajeng dipuntas nafsune. Dintas takune maneh nafsu sapa sira sapa ingsun. Sira ya sira, ingsun ya ingsun. Pancet. Pun nafsu niku mboten wedi didendeni neraka mboten wedi. Nek mboten percados nggih. Saman mara tekan sing judi teplak teplek. Kalih nggawa botol minuman keras. Teplak teplek. Saman parane, Pak, dawuh Gusti Allah, wong sing gawene judi mek ngombe arak iku misuk disiksa ning neraka selawase. Manut napa sampean sing tempilingi? Astu niku. Mboten ngandel sampean teng lokalisasi ngriku. Aman munggah podium nggih. Nggih pengen ceramah teng ngriku. Bape wong Cina nggih iku bakal besok ngene ngene ngene. Termasuk wong sing besok gak bareng mlebu swarga ku wong telu. Siji wong sing minum sing ora tobat, nomor loro wong sing wani ning wong tuwa lorone, nomor telu wong sing dadi gremo dawe nabi. Kandanono situ nggih. Langsung gremo narik semen diseret ditempilingi nggih. Niku nafsu mboten wedi dijeni neraka niku mboten wedi. Weh, mboten. Ajin badan nafsu niku dicancang dikerangkang mbek Gusti Allah, disiksa mbek kelaparan. Nggih. Suwene pira 100 taun. Bareng disiksa dengan kelaparan, nggih. Nafsu niku terus ditakoni, "He nafsu, sapa sira, sapa ingsun?" Jawabane panjenengan Gusti menika pangeran kula ingkang agung. Kula menika kawula pengen ingkang dhaif baru sadar. Nggih. Niku nek luwe. Nek mboten ngandel mengke awake dhewe-dhewe mengke dites. Nggih. Dites benjing romanten ku dites. Waktu kula pengen niku pinuju luwe benjing romanten nggih. Saman karep maca Quran tak gelem nggih. Maca Quran ambek ngenteni sore barasal nyekel Quran. Kira-kira 3 juz, 4 juz niku gelem nggih. Badane buka mungkin salat jamaah nggih gelem. Badane ngoten dijak traweh nggih gelem. Kok sampe ketinggalan gak traweh guwetune setengah mati nggih. Niki para bapak kenapa nafsune luwe nggih dijak niku manut. Nafsune niku koyo jaran nakal nggih. Nek dumbar nakal nakal terus tapi kapane dibimbing suwe-suwe dadi lulut nek dilatih. Nah para bapak ngoten niku bengi iku dijak salat tulal yo sik budal ya. Atulel ning sambung pendak malam Selasa mbek malam Jumat yo teko yo ning sambung nggih. Iku kapan nafsune wis kalah nggih. Padha ngoten para bapak wis riyoyo, bariyoyo yo jek gelem kira-kira. Bariyoyo niku dijak maca kan barasar ngoten nggih gelem. Nah, iki. Dadi kapan wis wareg nggih ngoten niku. Nafsu niku para warek niku kuat. Ramila para bapak, para ibu. Dadi diperintah poso niku ben dadi wong sing takwa. Wong sing takwa niku masyaallah selalu disertai Allah. Nggih. Nomor siji faedahe takwa niku selalu disertai Allah. Wong niku nek disertai Allah yo dijogo
keamanane dijogo nggih. Kangge kehidupane ya dijogo, terutama dijogo imane. Nggih. Dijogo imane iki sing paling penting. Para bapak dijogo rizkine, dijogo keamanan, tapi imane gak terjaga. Oh, apa artinya? Niki iman, dijogo imane. Para bapak mengkune imane kuat, niku arepe sedekah yo enteng. Iku besok sengepek aku dhewe. Arepe budal ngaji yo enteng, iku besok sing ngunduh yo aku dhewe. Nggih, arepe budal salatul lail nggih enteng. Salatul lail ku besok sing ngunduh yo aku dhewe. Dawe Kanjeng Nabi besok dina kiamat nggih enten wong sing undang-undang. Sapa wong-wong kapane wektu bengi padha merenggangkan punggungnya dari tempat tidur. Wakiri podong adek wahum kolil, mereka tuh hanya sedikit, wahum kolil. Sak masjid ni tu wong sak menegai, bengaji masjid diterangno. Kira-kira bengi yolok sepodo tangi, mana wahum kolil. Para ibu lan para bapak iku yo kanggo awake dhewe mboten kangge sapa-sapa. Nek imane kuat nggih berangkat, imane kuat. Nah, para bapak niku terutama dijaga mbek Gusti Allah imane, dijaga mbek Allah keyakinane, dijaga mbek Allah basirae peningal atine. Iku nek wong selalu takwa maring Gusti Allah. Dari Gusti Allah, wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Ngertenono sira kabeh bahwa sesungguhnya Allah akan menyertai orang-orang yang takwa. Kula pengen nek pengen ilmu laduni. Ilmu laduni. Ilmu sing langsung saking Gusti Allah. Takwa. Carane takwa. Ya perintah Allah dilakoni sing wajib-wajib, sing sunat-sunat, anjuran-anjuran maca selawat, maca istighfar, anjuran zuhud, anjuran qanaah. Coba kapan iku dilakoni takwa Allah. Masyaallah ilmu iku teko dhewe. Ilmu tepati. Para bapak di kalangan kita ono arek mondokku sampai selawe tahun. Lah mulih ya ngono-ngono doae. Lah ning pondok kangen pentol. Sore dipikiri pentol. Apa cetot apa? Cilok ya. Sholat tirakat belas bengi wis ora tangi poso ya ora tau ya suwe sampe taun tapi ngono-ngono tok wae enten sing mondokku cukup 5 tahun ilmune ketok sebab napa didorong kali ilmu ladun ilmu sing saking Allah Subhanahu wa taala. Nanti kula matur panjenengan Baisotik dawuh malaku ngaji 5 tahun kitab Ihya itu tak ji 5 tahun urung iso paham aku mal. Apa meneko apal paham kan? Banjur aku tawasul ning Imam Ghazali. Bareng tawasul aku diketoki roi Imam Ghazali. Aku dipetuhi. Sak sretok kano sak detik mal. Ihya patang jus aku paham kabeh. Ten para bapak ilmu ladun. Meladune niku masyaallah luar biasa. Hal iku saged oleh ilmu sing saking Gusti Allah, kapane takwa Allah. Ana sing lakoni bentur poso golek Nabi Khidir.
ben oleh ilmu ladune. Nabi Khidir gak petuk, ilmu ladune mlayu pisan. Nah, para bapak, buwung iku nglakoni ijazah saka yai. Yai maring ijazah iki sing diwaca sat hajat sing diwaca iki. Ora petuk Nabi Khidir. Lah buwengi maca iki. Sesuk godho arek wedok. Dari mana bisa? Nggih. Lah iya to bengi tajud cawe batu ireng. Oh esuk gak sekolah ning pasar. Lapor ning pasar Semayan nggih dengan HP ning pasar. Bagaimana bisa ladu nih? Kokon sinau belajar ate ujian anu yai nggih ngenteni ilham mawon. Ilham ku bocoran, Pak. Lho bagaimana akan bisa mendapatkan ladune ilmu ne manfaat wong modele ngono. Nggih. Dadi wong biyen ku ngaji ku 5 taun, 7 taun wis menguasai kabeh kitab. Saiki semene taun didikte kongkon nulis ora iso. Nggih. Masyaallah. Para bapak lan para ibu, nek pengin ilmu ladune takwa maring Gusti Allah, takwa. Nggih. Dengan Gusti Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wattaqullah, takwa ning Gusti Allah. Wahyu alimukumullah. Kau diulangi langsung, kowe ambek Gusti Allah. Diulangi langsung. Para bapak, di samping niku takwa niku, nggih, saged mempunyai faedah diberi solusi setiap kesulitan. Nggih. Nomor kali diberi rezeki dari arah tidak terduga. Wong sing takwa iku diberi jalan keluar, solusi setiap kesulitan. Nggih. Pun bolak-balik enten tiyang teng omah, tiyang teng omah. Kok mboten enten nggih tiyang teng omah kula niku matur, alhamdulillah yai, alhamdulillah. Kulo angsar rezeki nomplok yai, monggo pengen kulo sukani 100% yai. Ket biyen sampai saiki gak tau enek. Sing sowan sing tekan nggonku mesti kesulitan. Kesulitan lanang bojo tukaran terus, ana kesulitan selalu dikeplaki mbek bojo. Kesulitan anak nakara kene diatur, kesulitan golek rezeki kangelan, kok biyen kok kapan sowan kok mesti kesulitan. Oga alhamdulillah yai padha rezeki gede iki nomplok. Nggo yai jangan beparingis kedik mawon pun 1 juta. Selama hidupku kok gak tahu aku. Kesulitan itu semua bisa diatasi nyuwun ning ngene Gusti Allah. Carane takwa Allah. Wis didhawuhi mbek Gusti Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wis kandhane bolak-balik pangasuhan ning kiai-kiai. Isi kuwi apa lakonono? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa sing takwa Allah diberi jalan keluar minasyada'id dari segala sesuatu yang merepotkan, yang memberatkan, yang menyulitkan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan diberi rezeki Allah dari arah yang tidak terduga. Itu nek saged yattaqillah. Di samping niku badhe diparing malih kalih Gusti Allah al-yusru fil jami'il umur. Al-yusru maknane gampang.
fi jami umur, di dalam semua persoalan. Apa persoalan apa wae diparingi gampang mbek Gusti Allah, asakan takwa Allah. Apa urusan ngopeni anak insyaallah gampang, asal takwa Allah. Mengenai rezeki insyaallah gampang, asakan takwa Allah. Mengenai bojo insyaallah gampang, asakan takwa Allah. Ini persoalan-persoalan organisasi, persoalan pendidikan, lembaga-lembaga pendidikan sulit-sulit nyuwun ing Gusti Allah dengan takwa Allah diberi gampang. Al yusru fi jami'il umur. Dawai Gusti Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Sapa sing takwa marang Gusti Allah, segala persoalannya dibuat mudah oleh Allah, enggak sulit. Di samping niku para bapak, dijanji Allah dengan masuk surga. Janji Allah masuk surga. Qulu ta'ala innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Saktemene wong sing takwa wisuk di dalam surga yang penuh dengan bengawan-bengawan, sumberan-sumberan, bengawan madu, bengawan arak, bengawan susu, bengawan air tawar. Surga yang penuh dengan sumberan-sumberan air. Niki nek muttaqin. Di samping niku dijanji Gusti Allah, wong sing takwa niku didadekno wong sing mulya fit dunya, mulya fil akhirah. Mulya fit dunya, mulya fil akhirah. Neng dunia ini dadi wong sing mulya, akhirat dadi wong sing mulya. Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha waj'alnakum syu'uban wa qabaila litarafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Hei manusia, sesungguhnya aku menciptakan kamu ada yang laki-laki, ada yang perempuan. Podo lanang podo wedok podo, didelok kok mboten sami Gusti. Lamu kuwi meripatmu. Indallah sama saja. Inna akramakum indallahi atqakum. Nang buri. Waj'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Ingsun dadekke sira kabeh bersuku-suku. Yo ana suku Sunda, ana suku Jawa, ana suku Madura, ana suku Bugis, ana suku Dayak. Bersuku-suku wakobailah dan berbangsa-bangsa. Ini semuanya sama. Bangsa Amerika, bangsa Indonesia sama. Bangsa Arab dengan bangsa Cina sama. Bangsa-bangsa sama. Sesungguhnya yang paling mulia ada yang paling takwa. Inna akramakum indallahi atqakum.
Ya, kamu yang paling mulia adalah kamu yang paling takwa. Tapi menungsoku podo. Nggih. Dawe kanjeng Nabi sing kulite putih mbek kulite ireng ya podo. Sing jenggote ketel mbek jenggote limo dingu. Ya podo. sing duwe godhek ketel mbek godheke arang-arang ya podo. Bangsa Arab, bangsa asing podo. Kecuali dengan diukur takwa Allah. Temekannya Nabi dawuh ngeten, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li abyadu ala aswada illa bi takwa Allah. La fadla, tidak ada keunggulan li arabiyyin bagi bangsa Arab ala ajamiyin atas orang ajam. Walali abyado, tidak ada keunggulan bagi orang yang berkulit kuning, berkulit putih, ala aswada atas orang yang berkulit hitam. Ini semua sama aja, illa bitakwallah, kecuali diukur dengan takwallah. Nah, para bapak, niki supaya takwa. Mun nek mun takwa sudah dikatakan besertaan dengan Allah mun luar biasa. Nggih. Syekh Mas Duki Lasem guru kula badhe maca ayat niki terus langsung disiirna. Wa kullu insanin ala istiwa'i bal fadlu bituka bilam tirai wa kullu ing sanin ala istiwai wal fadlu bituka bilam tirai. Semua manusia itu sama, wa kullu insanin, semua manusia ala istiwai adalah sama aja. Bal fadlu, ada pun keunggulan bituko sebab takwanya bilan tiro intan para ragu lagi. Para bapak, takwa. Poso Ramadan nggih. Ini apa kok diperintahkan poso niki supaya tiang-tiang sing poso niku saged dadi wong sing muttaqi. La'allakum tattaqun. Ini jeng poso niku sing estu. Nuwun sewu, Kanjeng Nabi niku ndawuhno wong wedok tapi mbuh melek mbuh turu ya, tak delok kok senden kok merem. Lha niku padha merem niku. Kanjeng Nabi niku najet wong wedok nglakoni perkara papat wae. Besok masuk surga, dikongkon milih liwat pintu mana saja yang dia suka. Nggih, papat catet Ibu. Nek gak nyerti ya ning kudung ne ditulisi. Al mar'atu idza shalat khamsaha wa shamat syahroha wa hasanat farjaha wa ta'at zaujaha qila laha yaumal qiyamah udkhuli al jannata min ayyi abwabin syi'ti. Masya Allah. Al mar'atu, wang wadun, idza shalat khamsaha, nek sholati limang waktu beres. Sholati limang waktu beres, sholat khamsaha, ngelakoni salat limang waktu. Napa kok wong wedok sing didawi Kanjeng Nabi? Mergo wong wedok niku kuwatah salate mboten beres. Ayo ngaku wae. Kapane beres berarti imane kuat.
Wong wedok imane gak kuat mesti gak beres salate. Sebab apa wedok duwe senjata ampuh. Nggih, jenenge Krisna Gosasra Sabu Inten. Niku nek pun dipasang wong lanang pun bertekuk lutut belangkem gak iso guneman wong lanang. Terbungkam seribu bahasa. Nggih. Dek, ngapa Mas? Apa kok gak sembahyang pirang-pirang dino? Alah prei Mas. Ayo nek muni prei wong lanang muni piye? Lu padahal nggih sampun mampet pirang-pirang dino kok jek gak salat teh. Dadi alasane alasan prei. Nggih. Niku senjata ampuh. Nek wis muni prei wong lanang menengcep. Masa apik didelok, kok tak deloki kan. Yo, oh meneng cep. Yo digatek takon opo kok prei. Yo gak iso takon meneng cep. Paling-paling nyapa jempolan, wis nek salate prei liyane yo. Dadi wong lanang ayo pake opo kok gak salat prei ngono. Wong wedok sing didawi krana iku duwe alasan, duwe alasan sehingga dadi alasane ora sembahyang. Poso mat sahroha lan poso sahro Ramadan. Nggih posone Ramadan beres wong wedok. Wong lanang jane beres di swarga yo padha wae. Tapi kok wong wedok? Wong wedok itu perlu dicurigai. Nggih. Oke Nabi dawuh kok latasikun Nabi muratin ala kulli halin. Jangan begitu percaya kepada wanita dalam semua kondisi. Nabi yang ngono dawuh ya. Wong wedok sing piye wong wedok sing imane mboten kuat supaya dicurigai. Ki poso niku kadah mboten beres wong wedok. Polae apa polae manggone ning pawon. Dadi kali bapake jam 11 kok nyang pawon klitah-klitih. Eh bae apa yani yang pawon mesti dicurigai. Mau itu penggawe ning pawon mosok isu wis ning pawon. Nggih. Nggih tata-tatongku. Ya tata-tata mangane anake sing cilik sing durung poso. Yo to kolok jam telu biasanya kolok wis mateng. Tolah tole bapak ikano anak ikano pawon kok sepi. Waktu nek iman gak kuat mesti ngincipi. Nek ngincipi titik dilepeh gak apa-apa lo ngincipi telung mangkoy. Bobo gak ada uang. Lan iku nggih tiyang esih sing dawuh kanjeng Nabi, posone Ramadan beres. Muga nggih ngoten, nggih, di samping senjata jere prei, nggih. Nomor kalih panjen manggone ning panganan, nggih. Panganan ulak-ulek pangan, kok ngambu kok ambune kok sedep ngono. Pengen ngicipi. Wong tiyang esih ku nek mangan bareng-bareng mboten pati kata titik ngoten pun soal incipane wis wae. Nggih, nomor telu hasanat farjaha. Hasanat ku maknane ngrekso farjaha ku ya farjine. Menjaga diri, menjaga diri. Maki kalau tinggal ini ku wong lanang nyilih no verjine ambek wong wedok nyilih no verjine iku sik kadang wong wedok nggih. Dadi ku nek kumpul lanang wedok sing zina napa mboten lanang wedok Pak? Iya tapi nggih sing nyilih no sing wedok. Sing lanang disili. Soale mari sing bayar sapa? Nek mari
Oh, nggih. Ya ana wong lanang ya ana gegulu, tapi gak pati akeh. Wah, para ibu, mulane iku mau wahas sunat parja. Pacine direksa. Mergo nggih wong wedok niku sok nyekeli duit, nggih. Tanggung jawab nyekeli pawon, nggih. Karena apa? Nek sampai anaknya luwe sinti niku gak ono, kanggo anak iki gak ono, anaknya loro kanggo obat gak ono, sing lanang sakar dhewe gak tau belanjane, ayo mong itu ora golek blanja dhewe. Nggih mboten? Golek blanja dhewe, tametu dilu aku. didekep wong balik mulai wis duwe duit. Dijogo dirinya sing nomor papat wa ato at zaujaha bukti suamine bukti apa bukti perintai suami sing pokok ora melanggar pokok ora maksiat nek maksiat boten pareng la ta'ata li makhlukin fi maksiatil alik. Tidak boleh mentaati makhluk untuk bermaksiat kepada khalik, pada Allah. Lene papat iso dipenuhi mbok wong wedok. Salate beres, pasane beres, menjaga diri beres, taat suami beres, ilalaha yaumil kiamah. Dipanggil wanitae wong wedok, udkhuli aljannah. Masuklah ke surga. Min ayyi abwabin syi'ti. Yo liwat lawang diwae sing mbok senengi. Nggih. Ana lawang surga ku firdaus. Nggih, ana jannatun na'im. Nggih. Ana jannatu sing jumlahe lawange nek 8. Wis kono milio dhewe kono. Para bapak, niki seorang perempuan kapane takwallah. Takwallah insyaallah salate beres. Pasane beres, menjaga diri beres, taat suami beres. Iki nggih wong wedok sing mutaqi, sing takwa. Para bapak lan para ibu, wedok lanang padha. Nggih. Banjur apa bangsa Arab, bangsa Ajam, bangsa asing padha. Guru arek murid ya padha, kiai ambek santri ya padha, kabeh padha. Ukurannya hanya takwa Allah. Apa artinya dadi kiai tapi seneng maksiat? Santrine seneng taat. Kalah, derajate kalah mek murite. Semono kok guru ambek murid padha. Murite dilalah takwa Allah, gurune enggak. Gurune enggak. Iki para ibu lan para bapak. Tadi ukuran kemuliaan seseorang adalah takwa. Mulane diperintah Gusti Allah ngelakoni poso supaya dadi wong sing takwa. Para bapak lan para ibu, pak niki poso kula sampean kabeh. Nah, iku nek bisa yo telu. Nek bisa siji poso syariat, loro poso tarekat, nomor telu poso hakikat. Saura-urane loro. Aja sampe syariat tok. Nek poso syariat tok, iku dawe Kanjeng Nabi kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal atas wal juh. Pirang-pirang wong sing poso, kam min shaimin pirang-pirang wong sing poso, laisa lahu min siyamihi illal atas wal juh. Tapi dari puasanya tidak memperoleh apa-apa kecuali hanya lapar dan haus. Haus dan lapar, atos lapar ju, nggih. Atos haus, alju lapar. Oleh mung luwe ambek ngelak. Apa
iki posone mung ora mangan, posone mung ora ngombe, posone mung ora kumpul suami istri, hanya itu posonya. Tapi anggota-anggotanya dibebaskan untuk melakukan maksiat. Ini besok Ramadan kuarek santri wis menenge ning kamar ngaji, ngaji, mari ngaji, balik ning kamar turu. Turu kutune wong poso ibadah, nggih mboten? Posone. Nggih, turune wong poso ibadah. Apa meneh ngaji, masyaallah. Nggih. Ngaji ngerti gak ngerti ngaji. Eh, sing diwaca Pak Yai kok iki aku durung kelase, aja muni durung kelase. Wis saiki teko melu ngono wae. Wis ora iso-iso dhewe. Nek saiki gak melu, besok tetep gak iso. Wong pindah beras itu dipoyoki wis sing gedhe-gedhe ngono. Jamal wong e mbek kitabe gedhe-kitabe. Apa ngaji tafsir ngaji wong cilik. Isik ibtidak kelas piro ngaji tafsir. Eh pokok yai ngaji derek ngono wae. Nggih. Nyatane saiki ya iso. Pangge ya biyen gak iso biyen. Aja tik wong tuwa yo muni ngono nganake nek aja ngaji konak durung kelasmu. Ndowo yai kelas wis kok kon boyong. Iku wong tuwa apa niku? Ngaji kok gak oleh-oleh gegeden kitab nak durung kelasé. Bareng wayahe kelas wayahe ngaji iku kon boyong. Ya tambah gak iso apa-apa. Wis teko melu barokahe guru mulang barokahe. Nggih. Teko melu, kula teko melu mawon. Nyatane sane iki kula buka nggih saged maca. Biyen nggih mboten saged. Ya teko ta orek-orek ngono wae. Ngepas ngantuk ya kaya cacing ngono. Nah, pun bapak niku ngaji, poso. Wis jate metu-metu. Arek mardiyah liwat meremae. Arek mardiyah ndeltekne pisan maksine dibeleki ngisor. Iku garing batalno poso. Nah, para bapak nggih, dadi mripate dijogo saka maksiat. Lesane dijogo saka maksiat. Sampai kana beda wahum satu asya tuh bitu soma. Ana limang perkara iku bisa ngelebur ganjarane poso. Nggih. Om satu asya tuh bitu soma. Habato. Habato. Ahbato yuhbitu. Yuhbitu soma. Iku bisa nggugurno ganjarane poso. Al-kadzibu, iki metune saka lisan. Al-kadzibu bohong. Wal ghibatu ngrasani. Iki sing paling angel ibune iku ninggale iki. Nggih. Al-ghibatu ngrasani. Wis pokok ora apa-apa muneng. Muneng. Iki biasane sok gak tahan. Mesti muni. Wal ghibatu ngrasani. Wan namimatu adu-adu. Wal yaminul ghamus sumpah palsu. Biasanya wong dagang iku pengen badhe kathah sumpah palsu. Sing nomor 5 wan nadzuru bisahwatin. Ndelok kanthi kepengin. Nek iso ku sok poso iku aja nyetel TV. Aja nyetel TV. TV ku ngene iku lho, mesti ku. Pembawa acara niku mesti ngene iku. Nganggone klambi ngono iku lho. Wis tak bisa yo, aja, aja. Nadzuru bisah batin. Biasanya hati-hati nih poso ku wayahe kucing padha nikah. Lu nanti ngaji gue ger ning pondok.
ono apa rek ono apa anu ya iku cing pacaran masyaallah lu ngaji-ngaji suami geger kok kepengin ndelok nggih kucing pacaran anadoro pisah batin ya iku bisa nglebur ganjarane poso. Jadi poso syariat niku poso namung tinggal mangan, tinggal ngombe, tinggal nggih kumpul suami istri. Ning mboten joko gawutane saking maksiat. Niki para bapak mung oleh luwek, oleh ngelak ganjaran ka oleh. Nggih. Nomor loro poso thariqah. Wau saumu syariah. Nggih, loro saumu thariqah. Poso thariqah niku nggih. Di samping tinggal mangan, tinggal ngombe, tinggal kumpul suami istri, ditambah dengan menjaga semua anggotanya dari perbuatan maksiat. Iku saumu thariqah. Banjur sing nomor telu niku jenenge saumul haqiqat. Poso hakikat niku ya napa? Poso hakikat niku di samping siji ya tinggal mangan ngombe kumpul suami istri, ditambah kalih menjaga semua anggotanya dari perbuatan maksiat, ditambah satu lagi menjaga hatinya jangan sampai senang kepada selain Allah. Nah, iki abot iki. Nggih. Ora oleh demen ambek duit. Golek duit monggo, tapi demen mbek duit gak pareng. Demen ambek sing gawe duit, sing paring duit Gusti Allah. Aja demen mbek liyane Allah. Nggih. Delok matahari bagus, yo. Demen nek demen matahari, aja demen matahari ini demen mergo matahari diciptakan oleh Allah. Nek sampean ndelok air terjun demen, aja demen be air terjune, demen mergo air terjun diciptakan Allah. Ngoten terus. Jadi latihane ngoten latihane. Nggih. Ndelok kono air terjun, ndelok. Nggih. Neng jurnati kok ayem, apa kok ayem? Mergo itu jen indah itu diciptakan oleh Allah. Alangkah indahnya Allah. Dulu taman-taman bunga, rasane kok demen, aja demen mbek taman bungane. Demeno ambek sing gawe bunga. Nggih, sing gawe kembang yane Allah Subhanahu wa taala. Nek diterusno, nggih. Lanten dawe kanye Nabi, wong sing poso ku ana bungah luru. Nomor siji bungah nalikane buka, nomor loro bungah nalikane mlebu swarga. Lah kok pokon bungah Pak niku, mboten dikongkon bungah, duwe rasa bungah. Nggih. Ora kok bungao ngoten, nggih. Bungao. Dadi bungah, bungah napa? Bungah seneng nalikane buka. Mergo wis wayahe buka, nggih. Para bapak lan para ibu nek wis ndelok kolok, nah, alhamdulillah kolok diparingi Allah. Sego alhamdulillah diparingi Allah. Lane buka ku ana dungane, nggih mboten? Nah, para ibu lan para bapak, nggih. Iki poso. Dadi poso syariat, poso thariqat, poso hakikat. Mau pelaturakan penjenengan di dalam waktu Ramadan niku kathah sangat ibadah-ibadah, termasuk yang selalu kita amalkan adalah sesuci. Badhe sholat duhur sesuci, badhe sholat asar sesuci, badhe sholat maghrib, sholat isya, sholat dalu mesti sesuci. Sesuci ku ana kalane wudu, ana kalane adus.
iki padha mon kula dadiakno siji mawon. Sesuci wudu, sesuci adus. Kapane taharatu asy-syari'ah? Taharatu syari'ah. Taharatu syari'ah, sesucine syariat. Nggih, niku bilma wa turab. Bilma wa turab. Secune syariat niku nganggo banyu utawa nganggo lebu. Yen enten banyu, nggih, nganggo banyu. Wajah disiram nganggo banyu. Banjur tangane disiram nganggo banyu. Nggih, sirahe diusap nganggo banyu. Kupinge diusap nganggo banyu. Banjur sikile diwasuh nganggo banyu. Iku wudu syariat. Nek banyu kano, banyu kano nganggo lebu. Cukup sing diusap iku wajah kalih tangan. Jadi ya butuh ilmu. Ilmune ya tayamum, ilmune wudu. Tayamum diusap wajahe, diusap tangan lurune. Nah, niki nek wudu syariat. Lahire tok nggih. Supaya suci saking hadas. Supaya suci saking hadas cilik, supaya suci saking hadas gede. Semonoko nek pinuju janabah, pinuju janabah jinabat. Nggih niku nek mboten ten banyu nggih tayamum. Wis sami sing diusapi nggih wajah, sing diusapi nggih tangan. Ora kok tayamum saka adus gedhe gulung-gulung. Sahabat niku nate gulung-gulung. Takone apa kowe kok kumus-kumus kalau gulung-gulung ya Rasul. Napa kok gulung-gulung? Wong kula badhe kempal kali istri dereng sampe putus toyo, putus toyo mboten enten panjenengan timbali. Nggih. Kula wirajeng gulung-gulung. Bekanya Nabi tuh diwurui sarane tanya mungkin ya mung ngusap wajah, ngusap tangan. Orang kok gulung-gulung ngono. Lah menawi enten toyo nggih digrujuk wabeh digrujuk nggih. Apa-apa sing ketok saka njaba wajib diwasuh. Nggih. Sing ketok saka njaba jajal kuping sampean nek didelok ngeten di sing ketok niku termasuk njaba kudu diwasuh. Nggih. Diwasuh. Banjur apa? Udele. Udule nyelempit ngono ya kudu diresiki. Ajeng dubure sing kira kriketok kon njaba diwasuh. Nuwun sewu, nggih. Nek lisan ambek irung, nggih. Lisan ambek irung niku jan Gusti Allah paring murah. Nggih. Nek mengenai bab jinabat, nggih. Jerune cangkem niku klebu jeru. Lebu jeru, gak wajib diwasuh. Tapi nek poso, iku klebu njaba. Mulane masuk temu gak apa-apa. Angger aja. Oh, ning ngene ku nggih. Nggih, garai mlebu. Diketak komburi. Heh, iso maglek ngono mlebu. Nah, niku nek kapane bab poso lisan cangkem niku mlebu njaba. Tapi nek bab adus lisan niku mlebu jero. Mboten wajib diwasuh. Ora Bapak iki jenenge taharatu syariah. Nek taharatu thariqah ditambahi di samping niku dilakoni taharah bil ma' wa turab. Itu atau dikolku bitahliyah anil hawa. Bitahliyah nganggu hok. Bitahliyati anil hawa. Bitahliyah niku bersih ati.
anil hawa saking kesenengane nafsu. At-tawaruh bi takhliyah anil hawa. Jadi kesenengan nafsu itu dihindari, itu dibersihkan. Apa kesenengan nafsu ini? Jadi kesenengan nafsu itu siji seneng dunia, hubut dunia, tertipu dengan dunia. Mulanya Gusti Allah dawuh, wala tahurrunnakumul hayatud dunya, ojo pisan-pisan tertipu dengan kehidupan dunia. Golek dunya monggo, mergo apa wong ibadah butuhno dunya, tapi ojo tertipu ambek dunya. Wong nek tertipu dunya nggih, maksud dunya iku halal nggih. Nek kadung nipu, nek wis kadung seneng dunya nggih, budal ngaji wegah nggih, budal jamaah wegah, budal haji iman-iman, niku nek tertipu dunya. Estu kok, estu nggih. Kira-kira jamaah ikam itu duwe usaha dudulan bengi ndang laris ngoten tega ta ninggal. Mane-mane ya rame-rame niki. Ben niku kula niku angen-angene nek wong sing sregep ngaji malam Selasa ku sregep, ngaji malam Jumat teng sambengku sregep, saiki gak tau ketok. Apa usahane maju? Lan iki bener usahane maju ki ibadah tambah kenceng. Tanda-tandane wong dilulu Gusti Allah, nek kesehatane tambah ibadah suda, rezekine tambah ibadah suda. Niku tanda-tandane dilulu Gusti Allah. Kok aneh usahane maju ketambah gak tau ngaji. Dato sholatul wel. Oh hebat ya yai. Dan ini jenenge tertipu dunya. Termasuk tertipu dunya maneh wis bal gedual, nyambut gawe sing penting oleh mbok halal mbok haram. Ku tertipu dunya. Para bapak, para ibu, ojo sampai tertipu. Mulane toharoh sesucine wong torikot iku bersih ati. Siji nggih hubud dunya. Kosi ditawono kanjeng Nabi, hubud dunya ra'su kulli khathiatin. Demen dunya menjadi sumber semua kesalahan. Nggih. Bu, Pak, enten sedulur kandung tukaran polahe warisan enten. Boten enten yai kuwatah. Boten namung enten yai kuwatah. Niku jin tertipu apa itu. Sebab warisan dulur tega membunuh. Sebab warisan dulur tega nyantet. Niki jenenge tertipu ambek dunya. Mulane wala tahurrunnakumul hayatud dunya. Para bapak, termasuk kata lari santri tertipu dunya. Sinten yai? Putra-putra jenengan aja ditukokno HP. Ayo wis guyu, wis paham iki. Aja duwe HP dhisik. Nggih. Nek pengen ngebel kono nang ngene wartel. HP ku penyakit. Nggih. Penyakit. Mboten turu-turu anak sampe nek bengi. Nggih. Pedhot, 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 pedhot. Gak turu-turu. Nggih. Napa male ndang HP sing ana gambare pisan. Srek kene. Niku dunya, dunya. Kesane belajar ku sik tekun ibadah, tekun ibadah.
Saniku sume internet teh yai. Internet anak sampean niku jarang. Internet kan gugulei Quran. Nggih. Internet kan gugulei hadis. Masa golek Quran gak ngerti artine, masa gelem golek. Golek hadis gak ngerti artine, paling beberapa orang. Internet saniki para bapak belum petet. Lo. Wes itu gak tahu turu anak ampean. Bengi gak tahu turu isu mesti jinabat terus. Niku penyakit, penyakit estu. Ojo tukono HP dhisik. Engko enak wis mari sekolah. Tak tukono HP sing gedene sak TV. Apa ya? Kebujuk. Dibersih hati ini saka hukum dunia. Nomor loro dibersih gini, hawa ini kok termasuk hawa. Hubusana, hubusana aku seneng dipuji gini. Puji. Dibersih mana saking hawa, termasuk hawa huburiasa. Huburiasa ini aku demen jadi pemimpin. Perbapak jadi pemimpin ini aku saya nek jujur. Nek mboten jujur ciloko. Jadi pemimpin. Disik ning kono organisasi kono jeneng liilahi kalimatilah. Lah mbok berantek kok tengah-tengah kok tukaran mbek kancane dhewe. Kok rebutan, kok satron, kok tukaran. Nah niki jenenge kesrimpet tengah dalan. Nggih. Para bapak ubur yasa ubu sana menjur malih dibersih saka sifat-sifat tercela kaya dene napa malih takabur ujub riya hasud iki dibersih saking iki yen napa niku wudu napa niku adus niki jenenge taharatus tariqah. Banjur sing nomor telu taharatul haqiqah. Nggih. Secuci hakikat khuluwul qalbi amma siwallahi taala. Khuluwul qalbi amma siwallahi taala. Sesucine wong hakikat nomor siji nggih nganggo banyu utawa nganggo lebu. Ditambah nomor loro atine dibersih saka hawa nafsu niku wau. Nomor telu ditambahi atine dibersih saking demen apa-apa sing sakliyane Allah. Bapak nek sakit sing nomor telu hakikat niki masyaallah ibadah niki mboten kok krana wedi neraka. Mboten. Mereka sampe cokon rokok termasuk liane Allah. Oleh ibadah ku mboten kok krono pingin swargo. Krono swargo ini ku ngih liane Allah. Oleh ibadah mboten kok krono karomah. Karomah ini ku ngih liane Allah. Sing didemeni mung Allah tok. Niki hakikat. Senajan awake dhewe ora bisa tekan sing nomor telu, sing nomor loro jenenge taharatu thariqah. Dibersih artine niki saking sifat-sifat yang tercela. Para bapak lan para ibu. Nggih. Pun tunggale jane sik kuwatah lho, Pak. Tawakal, tawakali syariat piye, tawakal thariqah piye, tawakali hakikat piye. Ubudiyah ngawula Gusti Allah, ngawula syariat piye, ngawula thariqah piye, nggih ngawula hakikat piye. Isih pirang-pirang Pak sing butuh kita terangno. Sing butuh kita mengerti masih sangat banyak.
tapi waktu sangat terbatas. Mulane nggih malam Selasa sudah sampai ketinggalan. Niki ku tambah juga malih salat. Sholat niku enten sholat syariat, enten sholat tarikat, enten sholat hakikat. Para bapak, sholat niku enten isine telu. Siji khidmatun fi sholat khid nganggo khok khidmatun wa kurbatun wa wuslatun. As-shalah niku enten khidmatun kurbatun wa wuslatun. Fal khidmah fi syariah, khidmah iku syariat, berarti sholat-sholat syariat iku lumadi lahir, lumati lahir nggih, nyampurnakno syarat, nyampurnakno rukun sembahyang. Syarate sembahyang sempurna, rukune sembahyang dilakoni sempurna, iku jenenge salat syariat nggih, dilakoni nganggo gauto lahir. Banjur kurbatu fitariqah, kurbaku parek ambek Gusti Allah iku salat tariqah. Napa bapak parek niku hudur, hudurul qalbi ma Allah, hudurul qalbi ma Allah, hadire ati besertaan dengan Allah, tekane ati ambek Allah. Mboten nek cara Jawa penak. Apa sing dimaksud tekane ati ambek Gusti Allah? Tegese nalika sembahyang gak eling apa-apa, gak eling sapa-sapa, kejaba mung eling Allah. Nggih. Wa aqimis sholata li dzikri. Bolak balik kula waca. Bolak balik kula waca. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Sesungguhnya aku adalah Allah, tiada Tuhan kecuali aku, maka sembahlah aku dan tegakkanlah sholat agar ingat aku. Tegakkanlah sholat, niki sholat syariat. Sholat syariat, syariat niku wau syarate rukune dilengkapi sakjurune nglakoni sholat. Nah para bapak, lajeng sholat sing tariqah zikri eling Gusti Allah, hudur, hudur qalbi ma Allah, nggih niki sholat tariqah atine eling maring Allah. Mulane tiang sembahyang ku disunatno merem, nggih sunatno merem. Napa malih dang masjid kathah ceceke, kathah ceceke. Oh, sholat potraweh, sholat fardu, imam eleh maca surat dawa-dawa. Dhuwur kono akeh cecake, ngono. Cecak lanang wedok uber-uberan. Wis sembahyang wis kaeling Allah ndelok cecak pacaran. Ora bapak niki. Iku merem, merem. Sajadah ana gambar-gambare merem aja didelok. Mana ono sing wadil iku sajadah aku ditumpangi malih kain putih nggih. Ya ditumpangi kain putih ambek angen-angen nembe sembahyang. Ya ngene lho, satu koyo aku ngene iki lho. Sajadah diwae kain putih ben gak angen-angen. Lah si angen-angen kain putih ngono. Nggih.
Bu sajadah kono gambare mbuh gak. Ya maksud kono gambare nggih kain putih melangen-angen. Ya kain sajadah kuwi wis suwi tak ki sujud ngene kok cik resik sing pasé bathuk tok rada ireng. Iku gak eling-eling Gusti Allah, eling-eling irenge kain putih. Nah, para bapak merem, merem. Nah, ismerem ya dipet ndang eling-eling Allah. Rukuk ya ngono, aku dirukukno Allah. Ittidal aku diittidalno Allah, aku sujud. Ngono dadi eling Allah terus. Nggih, eling Gusti Allah terus. Ku jenenge mal hudur. Iku salat-salat thariqah. Nggih. Besok tarawih ku iso ngene apa ora ya? Tarawih. Wong balapan nek tarawih niku. Tarawih. Enek kiai iso diojok-ojoki sing makmum. Nggih. Ngopo iku? Kiai watasik ngene ku tasik cepet ngriko ya iku. Niki ngriki tasik witir ngriko bendungo iku. Masa aku ya iso ngebut le. Eh tenang-tenang wae, tenang-tenang wae. Aku jamaah salat tarawih sing mami arek mufibin aduh menggos-menggos. Nah, para bapak sing terakhir salatul haqiqah. Kita ngeriki tulisane wal muslah fil haqiqah. Muslah itu berarti ketemu Allah. Muslah wasalku ketemu. Musul, musul maring Allah. Itu ketemu Allah. Jadi kalau pengen mboten mboten pangkate, tapi nek Gusti Allah paling ya ora kangelan. Nggih. Uslah ketemu Allah praktek itu sundi orang delok apa-apa kejaba pung delok Allah nggih. Nek sing tarikah wau ora eling apa-apa kejaba mung eling Allah. Nek uslah niku ora nggih delok apa-apa ora nyawang apa-apa kejaba mung nyawang Allah. Ini didawaken di dalam waktu salat asy-syari'atu niku tegese salat niku asy-syari'atu antabudallah. Yento sliramu nyembah maring Allah. Khidmah niku wau khidmah lumadi. Wa tariqatu antahduruhu tariqa iku yento teka sapa sira, yento hadir sapa sira ing Allah. Wal haqiqatu antashhadahu haqiqa iku yento nyawang sapa sira ing Allah. Nyawang ing Allah. Para bapak nek urung kelasike, nek aja di kelas-kelasno. Nggih. Nggih. Aja di kelas-kelasno. Napa tegese ana wong guneman sembahyang nek gak bisa ndelok Allah nyenuk ning ngarep salate gak sah. Nggih. Iku tambah syirik. Sembahyang kudu mbayangno Allah nyelenuk ning ngarep niku tambah syirik. Pirang-pirang wong gemagah mergo tarekah. Kira-kira ngrungokno ketane kiyene gak patek paham. Disembahyang kudu mbayangno Gusti Allah nyelenuk lungguh ning ngarepe. Laisa kamitslihi syai'un. Nggih. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kalau sing madani kok nyelenuk kaya raja ning ngarep iku piye?
Para bapak nggih. Iku tingkatane wong hakikat nek sembahyang iku wis enggak ketok apa-apa. Sing weruh atine dudu mripate. Nggih. Nek dereng kelase dereng dumugi tiyang sing makam hakikat nggih mboten saged. Al-ghaibah, al-ghaibah itu sudah sirna melihat apapun selain Allah. Niku istilah teng mriki musyahadatullah, bisa nyawang Allah. Ini paling-paling awake dhewe tekan hundur. Hundurku enggak eling apa-apa. Aja dibayangno Allah nyelenuk, aja. Cukup ning jurune ati aku sembahyang iki dipirsani Allah. Aku sembahyang iki dihadiri Allah. Aku sembahyang iki disakseni Allah. Ngoten lho. Ditelu ku dilebokno jurune ati. Aku sembahyangku dipirsani Allah. Aku sholat iki dihadiri Allah. Aku sholat iki disakseni Allah. Para ibu, wong sholat dihadiri kiai wis iso khusyuk kok. Ayo, sampean sholat dhewe, ambek sholat kula tunggoni ayo. Kekuanten pundi? Kula tunggoni. Mulai saka takbir sampai wiridane tak tunggoni, mesti gak ngalih-ngalih. Mari wiridan gak wis-wis, kiai kami kremeng-kremeng. Iku dihadiri yai usian. Apa mana dihadiri malaikat? Apa mana dihadiri Gusti Allah? Tadi ditanam jerone hati. Aku sholat dipirsani Allah. Aku sholat dihadiri Allah. Aku sholat disakseni Allah. Ki eling Allah terus tengeki eling. Iku jenenge hudur. Niku sholat thoriqah. Surat hakikat wis gak nyawang apa-apa atine sing dinyawang namung Gusti Allah. Bung Bapak, muga-muga manfaat nggih. Muga-muga kita saged nglampahi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim. Amin. Nafi'.